Punggawa praja? Menurut apa sing dadi aku? Punggawa praja saking Saka Solo aku. oh. Nek ngaten keleresan. Kula niku ajeng suwita wonten kraton. Nek upami diparengke ngoten kula ajeng suwita. Tiga kan suwe. Oh sing mane munggake pajak. Oh. Nek ngoten, nek kula nyuwun tulung saged mboten nggih? Iya bisa. Nek kula mangke ten kraton kula di sowanke kula kepengin pados damelan nggih menapa kemawon sak saged-saged kula sing baku kula kepengin pados owah-owahan saking griya kula. Oh dadi siramu golek bulan suwita. Gampang aku bisa nampa apa sing dadi atur. Becik apa sing dadi sediamu aku yo Saged nyuwanke kula. Saged nanggil kula nek mangke kula dipun tampi. bisa. Aku sing tanggung jawab. Matur nuwun. Nek ngeten kula disewanke nggih. Iya, tak sowanke. Aku pisan iki kok. Sopo sing wani enggak pajak Solo Ndoso. Oh, Kuwi dadi larangane negara. Kuwi nerak hukum. Ning ya ora apa-apa. Sliramu kebutuhanmu sliramu golek gawean yo. Mengko bakal tak liramu. Ning sakwise aku semerep sliramu. Aku duwe rasa. raos pripun? Rasa iki yo kepengin ketemu pisan ping 7. Kaya dene sing jenenge kaya bojo. Nggih, mangke riyen to, kok ngendika njer kaya bojo tegese panjenengan badhe tresnani kula, badhe mundhut garwa kula. Iya, Saestu napa? lahir batin. Waduh, lagi saestu tenanan lho. Pripun to niki? Kula ki nembe ketemu jenengan sepisan lho, kula dadi malah bingung niki. Nanging rasane ngati yo ora sliramu. Wah, lah. Akhirnya wani bayare. Dados pinanggih kalih kula sepisanan kiwa penggalih panjenengan langsung tumiyung dhateng kula. Langsung. Nggih. Alhamdulillah. Masih buatan kata tak tompo monggo tak Alhamdulillah. Ning tenan lho nggih, nek perkara mengke kula niku ajeng mangkundut garwa menapa mboten kula mboten dados perkawis ning sing baku kula badhe nyambut damel ten kraton mengke nyambut damel menapa kemawon kula saged dados juru dan juru nginang, juru tebang, dados menapa kemawon sing baku kula pados damelan ten Kutagara kula ditampa. sing tanggung jawab Pak. Panjenengan nggih ning saestu. Lahir batin. Aku tanggung jawab apa sing dadi sedian. Ning sanane kedah kula kalian panjenengan nyawiji. Iya nyali. Iya. Ya rada abot. Main ini. Dan sliramu ketika apa ya aku ya iso nampa. Lah kula pikir-pikir riyen sekedap. Nek kula iki ajeng golek gawean ditampa kudu saged kalian panjenenganipun. Sinten asmane? Aku Surya. Surya oh nggih. Pun Mbak Surya. Kula menika peda-pedahe kula menika golek gawean ditampa. Kula menono owah-owahan saking griya ben keluarga kula niku cukup saben dinane pun raketan kula nggadekke ajining diri.
wayahmu kok kaya rumah saku. Tak pikir kaya rumah saku apa kene kaya getun-getun. Mboten getun, karang ya kepengin golek. Beda-beda. Oh iya seneng. Golek bondo sing ngokaki niku ya ana seranane nadyan abot dikaya ngono. Nggih pun kula purun. Saestu lho. Saking andel kula mengke nek teng kraton kula tetep kedah dipun tampa lho nggih. Aku tanggung jawab. Iya. Aku panitia ratu. Saestu. Pun saged kula pestheke lho nggih. Iya, aku sing tanggung Oh jawab. nggih. Nggih nek ngoten kula purun. Kaya wong arep ewe-ewan ki nyisil dhisik. Gedepe ra turunan. Ojo te among peksi. Cucut. Gawe tangise bronto. Allah merah hati. Kok deg-degan ya aku ya. Belum tahu. Dereng tahu. Temu pisan nih. Ojo tansah wono. Yo gamelan dhewe. Sing kula Jenengan rada ndredeg ta niki. Kayak pisanan. Macem mriko niki wonten Nonton manuk ta nika? Mana itu? Lho, manuk dah cucuk-cucukan to. Ngapa ya? Nyemoni nggih kalih kula jenengan. Saya suwe saya Kira saya saes. Oh nggih. Nek kula nderek kemawon. suwe kon kuangen tadi terus aku tanono lila Tenane. ngomong siji sira ya Nek ngono jajan kula nggih. Kula ing sak mangke menika ingkang ngayomi gesang kula nggih. Ayanto cemburu. sekabeh Langsung jakule. Kenapa? Kok kemringet. Naanku Yo ngampet. gone ati rasa tresnaku tak kau Kira kok mikat. mane emat bakpo Kok gak pengen mau. Kok jenenge. Wah. Ngarap pas goceki. Kula menika pun pitados. Eh. Bilih panjenengan menika lair baten tresna dhateng kula. Ning nggih kula nagih janji panjenengan lho nggih sak menika pun
kula Iya. sakit ngladosi panjenengan. Mila kula sakmenika nagih janji panjenengan kula kedahipun sowan Aku tanggung jawab. Nggih. Ayo bakal tak